Kelere kuwi ndadekne pipi ki sut dadi jebember. Iso tinggi memutihkan perawatan iler sapi kuwi. Urung uyuhe. Pas pas Mas Masudi. Pripun? Jenengan badhe nyuwun uyuhe Lucy napa pripun? Kowe aja Jan nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya apa Kang? Eh, eh, lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Pak kuwi ki ya panggah kronton ae kok ya. Aku Eh, kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh, aduh, aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sik kang langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dule Hani iki biyen nopo? Urung kebet. Kok dipaku. Kurang siap memang ya. Iya. Iya memang ngene jajal sing tobrut ngene iki yo Wah, enak men, Rek. Iso aku ngono kuwi. Alah, alah. Alah aku bojo tuwek yo gak kalah to, Le. Alah, alah, jajal jajal. Yo, ini. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke, iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olahku. Sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Ya ya. Kok. Wah, udah, udah. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Diaji iki ketok ora tak mood karo aku. Yo ngono ketok lip sing lip sing. Tak Mas. Kamu mboten pinanggih. Kados pundi pawartosipun panjenengan boten kapan kalian kula. Kok kaya suarane buta to? Saking Kowe masa sandingan karo garangan kok malah mleset to wong. Lho cah enom kan yo pinter cengkok nol to. Ala kekinian. Swara. Suara kurang perlu. Akeh banget. Dingin iki ya golek ilmu. Awake dhewe nonton ngene iki ya mencari ilmu. Ilmu sing berkah. Heeh. Wonten dawuh Bapak Dalang. Nggih. Ketawi sing kuatah sangat Alhamdulillah pamundhutan. nggih ugi kantur inggih matur suwun ugi pangabekti kula kunjuk dumateng menika Mas Andika ugi Mas Lingga keluarga saking nggih menika Bapak Lasmin Ibu Parmi nggih mugi-mugi dipun sekecaken sedanipun mangke rahayu wilujeng sedayanipun berkah barokah rezeki tambah Mas Andika ugi Mas Lingga sak keluarganipun sedaya amin amin ya rabbal alamin. Pak Lusita Nggih wonten dawuh. Nah, monggo niki langgame napa dandute nderek mawon. Pak kambe ngaten nggih sing alus-alus napa niku mau. Pokoke nek kene iki Coba kireng ki wacan reng. Nggih. Napa? Nggih. Kok iki rumangsaku ki dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Mbah Rimun. Mbah Rimun alhamdulillah. Nggih. Nyuwun gendhing nomor setunggal Reog Ponorogo. Orek-orek Kedung Banteng. Sing yo beti sing sing jogeti Mas Gareng sing ngampek klenger terima kasih. Moga. Tenan apa piye? Niki wonten titipan erek-erek gangsal atus. Lho, kula titipne Gareng. Kowe kanggo jawab kowe. Yen sewu lho Pak Dalang. Nggih. Kayake dheke sing gawa. Lah niki niki terima kasih orek-orek di bawah ini. Endi di bawah ini? Endi? Lah kuwi nek tulisane 500 endi? Eh? Tulisan 500 lho, endi duwe? Lah di bawah ini ki mosok kok gembol loro. Wah, aku ora demok ya. Lah mbok sumpah blek to yu kowe iki awakmu kok tumbak nem-neman. Tumbak dicucuki. Oh ya ora nek apa nggih. Iki enek Reog Ponorogo, orek-orek Kedung Banteng. Mengke Dipinangkani Mbah Limun. Siji. Heeh, pokoke dene kepenak. Iki sing ngadeg adewe ya ura-ura. Ditanjake sindene sing cantik-cantik. Oke, siap ya. Anu, diaturne sing halus piye nggih? Apa niki? Sesideman apa anu? Riyen mari ngoten orek-orek mboten apa. Iki didawahne orek-orek ya yu ya. Ya ora apa-apa kuwi kok sing penting kan dhisik dhewe alusan didawahne. Orek-orek Saka alus sik ya Kang alus iki. Ya kowe ganti apa kono ya kena. Ya. Wiwitane Wiwitane. Ya aja ngono to. Mumpung ning prenggoke kabeh dulur ben krungu. Pak Parmun ki nanggap wayang, aku ki deklamasi ngono lho. Sing ngomong nanggap barongan ya sapa? Ya iki gandrung tok-tokane lanang karo wadon iki nyontoni mantene. Nah, lek manten anyar ki kepiye, lek manten tuwa iki kepiye, dadi manten kuwi diwenehi conto sing apik. Dadi manten kuwi mbok wenehi conto sing apik. Mas Marsudi, iki jane sinden apa ula sawa? Lah piye kok Kang Gareng? Wong kancane ngomong iso ngidoni dhewe lho iso nyumbur-nyumbur kok ya. Anderek sang pekik. Anderek sang pekik. Digandrung, digandrung. Lah kowe apa ngerti aku to? Lah iki piye to? Kowe ngene iki doyan mbok digandrung kaya bentuk kuwi. Lah apa wong sing ora nek sing dipangan tanene awakmu? Awakmu ora kolu ya dipangan. Ya tok-tok maneh iki lek ning dhuwur panggung iki dipadakne sampean mbok rupane kaya kethek nek ya tak anggap ganteng ning dhuwur panggung kok. Ngomongne kok kethek. Aku mau liwat prengguk ya yu ya. Liwat pengguk kulon kono. Aku cethuk kethek karo anake. Delalah aku liwat mobilku liwat seret anak kethek kuwi ketabrak mobilku mati sek. Yo mboke kethek nesu apa ora? Ya nesu to wong anake ditabrak ora nesu piye? Sabar, sabar, sabar. Piye to maksude? Aku liwat alas prengguk kulon kono. Cethuk kethek wedok nggawa anake. Iya. Delalah mobilku lewat, anake kuwi ketabrak mobilku. Plos, bres. Mboke kethek nesu apa ora? Ya nesu ngamuk wong anake ditabrak mati kok ya tak. Jotos lek aku. Sabar, sabar. Sabar. Napa kok aku sing sabar? Sabar, sabar. Bareng ngelok. Bareng ngelok nek kethek ngene iki. Malah ngaku. Ajar. Teko ndi mau? Riyop bagus. Gandrung reng. Kang olah budaya. Ibu-ibu kersa batang. Lah wong digandrung kok lambene ngene kok macam bagusi. Gagah. Kowe iki lho Reng. Nah ngono ya Mas. Gandrung kuwi sing tenan. Ekspresine sing tenan. Dadi yo setengah rangkul-rangkul, enek buah, ya dipangan buah. Ngono. Contoni Pak. Contoni. Dicontoni, dicontoni wong aku iso kok. Contone. Wah aku ora tau kok. Adep-adepan gandrung adep-adepan. Lah awakmu dicontoni to. Lah ya wong ngene wong ngunggone kene kok nyontoni. Contone lek ngendikan diajeng. Diajeng. Nah, diajeng. Apa diam? Wong kan gandrung ya ngono lho. Suwira pinanggih sliramu kok. Iya dasar jangkrik. Ya, aku kadung seneng-seneng kok malah ngene sajake kowe kok koyo rambut lek karo aku tak pilene sing lus-lus sik. Ngomong, aku ini gara-gara dolanan ngene-ngene iki yo. Wah, tenan. Nyapa? Mobil tak loro. Aku wis kapok. Makane golek bojo ki sing kaya aku ae. Trimo. Trimo duwe bojo kaya kowe ya. Sepisan seneng ping pindho seneng ping telu ki wayah bar esuk ya krame kumat. Lho, kowe ora roh keistimewaane sapi. Sapi Brahman. Makane jenengku Lucy Brahman. Ditengeri wong wedok sing ngrasa nggih to. Nggih no. Pak Dalang. Wis mesti sarwa gedhi kok. Sapi Brahman kuwi sarwa gedhi. Lah, torgene selain gedhi fungsinya itu banyak. Brahman kuwi sapi. Saka daginge wae larang nggih to, Pak Bu? Lho. Daginge larang nggih to? Heeh, punuke. Daginge punuke, kulite kula ketinggene nek kena nggih sepatu, nggih klambi, nggih tas dan lain-lain. Ngarep buri punuk tok. Diomongi urung ilere. Ilere pindadakne pipi ki sut dadi jebember. Iso tinggi memutihkan perawatan iler sapi. Urung uyuhe. Pas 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 Marsudi. Pripun? Jenengan badhe nyuwun uyuhe Lucy napa pripun? Kowe aja mbok delok ngono kuwi nyuwun sewu Pak Bu. Kotoran hewan terutama sapi. Brahman. Nah, uyuh dan letongnya itu serbaguna. Bisa menyuburkan tanaman. Contohnya takono bapak-bapak tani iki sebagai pupuk organik. Tletong sapi tong kenek dige gawe pupuk organik sing Brahman. Oh, sing Brahman kuwi ya. Iya, ora percaya kowe. Tak wae letongku kowe. Mah, gel. Aku mbok kei. Kan mau dinyek ae lho aku ki. Liyane ayu-ayu bodine ninting-ninting bareng aku tronton-tronton. Mlindus jasmu kuwi. Gel. Bagaimanapun seorang wanita arep gigine sak cakro ndruwo. Sak togo kan sak gapura. Lemen wong wedok kuwi langsing nggih to, Bu? Masa mbok bojomu sing motone dopet anu ilang sisih kae, mbok alem cahayu. Ngono ya seneng. Kaya ngono kuwi ya semaput sik to. Wong awakku sakmene kok kaya tahu temumpang lombok. Lombok temumpang tahu. Kaya anderek sang pekik. Kaya ngono wong ayu tresnamu marang sliraku. Injih saestu Kakang. Kakang Mas. Ana apa wong ayu? Rinten kelawan dalu kula tansah memuji minjang-minjang menapa panjenengan ingkang enggal dipun pundhut ingkang maha kuwasa. Kang Mas, ana apa wonten ngalam donya dek ora mudeng. Dicetakne bojone mati. Wes aja ora mudeng aku ngadeg kok ngadeg kok sing ndi sing ndi pilih sing ndi. Hani hani hani. Iki ta? Mbak Ani. Mbak Ani, Mbak Ani, Mbak Ani. Nduk Hani, Nduk Hani. Iki. Iki arep mbok jojokne aku. Lho, piye ta? Ya wis ngadeg nduk kene tak kuat-kuatne atiku. Jaremu seleramu sing ngene-ngene iki. Lek karo aku gegedan omongmu tronton. Lah iki tuwi wis ritek enteke akeh kok iki. Kok tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. Lho gitar ngeson dhuwur kaya triplek kok. Jare motore Gareng Suloyo lho kaya triplek piye iku lho. Bodine kaya ngono kok iso. Oh iya, aku nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok rengan. Pripun bodi sing paling hot ki kaya ngene iki rek. Ngaten iki. Deloken reng. Sangka dhuwur sampai teko won ngisore tengah, sampai teko ngisore neh, sampai teko ngisore neh. Yo yo yo. Wong aku ki yo manut dalan. Pokoke sarwa pas rek. Jan nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut-tobrut ya apa Kang? Lek tobrut ki yo ngono-ngono kuwi. Aku iki yo panggah tronton ae kok yo. Aku kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Hani Kusuma. Aduh aduh aduh, bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sik karo langsing karo aku. Lah kok iso? Aku biyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak ndule Hani iki biyen urung kebledosan merton. Saiki kena virus ya bledos kowe ngono iki ya. Kowe lah sing lanang tengah. Aku tak tengah ya. Mas Marsudi, Suwi ra ketemu ya pagere anyar. Apik ya. Sarwa apik ya. Pager anyar. Beneran iki. Ndek iki to Mas, iki lek ku masang pas wayah poso. Aduh aku izin aku Mbak Lucy aku ki Piye piye? Napa kok isin? Jamaah traweh, aku sregep-sregepe megel sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Rumbai-rumbaine. Iya, bareng tak nggih sujud. Aku ngene terus tak jedak ngono nyantol. Dadi peti anu sak masjid. Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. Alah alah, lah layak oh ternyata ki ngefan karo awakmu to Gareng. Bojone mulih kapan kae kowe ra ngerti bojone Gareng iki ya dibendrak cangkeme. Alah alah Ya, alah. kowe iki tau gawe kawat ngono kuwi lho, Bu. Tapi beda, Nduk. Napa? Bojone kawat 16-an dirampal ning Aduh aduh Eh aduh. eh eh kuwi udu bendrat kenek GBL udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakhire. Ora to. Kae ora gue. Apa? Eng jusul urung mari. Eh, Ayo digandrung. Mareja. Ono. Oh iya kono kono. Priya. Blados. Napa ta? Sing wonten apa? Tapi piye-piye wong bagus kok blados. Oh, takut aku blados ke mau. Eh, kuwi meneng ae kanggo ning ati ae. Oh, nggih. Lah iki ketokne iki yo yo bagus. Priya. Bagus kang olah budaya. Wah, romantis kan. Kandhane Karo bojone romantis. Nek tipis ki yo keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Penak aku iso. Iya. Penak aku tambah ngene, sik ngene, ngene. Sir. Eh, Iya iya iya. Terus dipaku. Kurang siap memang ya. Iya. Iya. Memang ngene jajal sing tobruk ngene iki yo. Wah, enak men rek. Iso aku ngono kuwi. Alah, alah. Alah aku bojo tuwek yo gak kalah to, Le. Alah, alah, jajal, jajal. Yo, ini. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke, iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olahku. Sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Ya ya. Kok. Wah, udah, udah. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Eh, iku duduk Wong dilungguhi kok dudut-dudut ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu Mbak Lucy dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Eh, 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 sumpah wis tak potong 2 senti. Wis to. Wis. Hernia ki tambahane iki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk sampean godhog banyu hanget-hanget kuku. Iya. Dipyuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 minggu ae Mari, mari. Dadi ndok asin. Nduk, Dalem. wis mari herniamu. Wis mari apa urung? Wis. Eh, ya wis, tak kira lek urung arep tak delem. Alah. Niki saking penggemar Pak Rohadi saking Semarang niki nggih nderek nobar live Sembah nuwun ingkang sedaya sami Nggih, live rawuh. YouTube. Nah, saking Desa Wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Oke. Nah, mirsani Masyaallah. nggih. Sing langsung Dipun iki seksakaken kata Pak sangat. Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata sangat. Kata sangat dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih, Magetan ya rawuh, Nduk. Magetan, nggih. Iki sangka Brang Kidul kono ya rawuh. Jember nggih rawuh yu. Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih, wau nggih wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau tasih ten mriki Bapak Kusno. Nggih. Tasih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Misni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekecakaken. Sowan menyang kutha gedhe. Diaji? Diaji iki ketok ora tak mut karo aku. Ya ngono ketok lip sing lip sing. Kang Mas, dangu boten pinanggih. Kados pundi pawartosipun panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta lho? Kok ya. Wong gandrung mening-mening kok iso ngidul. Aku rada Terus ae doani. Assalamualaikum Kang Gareng. Nggih, Niki waalaikumsalam. sak rombongan saking Tanjung Rejo Kirawuh. Amin, Mas alhamdulillah. Erik sak rombongan menika nyuwun gending Taman Jurug Sesideman. Terus mateng atur kula, wassalam. Nggih, Mas Erik matur rawuhipun. Selendang kuning ing saking Kowe masa sandingan karo garangan kok malah mleset to wong. Lho Cak Nun kan ya pinter cengkok nun to. Ala kekinian. Swara. Suara kurang permana. Ing wasis. Angungrum. Amungro marang bendara. Tiasulis tiya pijer Ayo. ngincangake alis Terus tresno sasidaman. Mas Bima ugi katut mateng nggih menika Mas Fitra. Karanglo. Lah nggih, ceritaken. Sesideman teruntuk Mas Mariadi Tanjung Rejo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik patenana. Yo. Timbang pisahan Andiyaka Sulestya. Wajar.